Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Suruh Menyu. Hae hae. Ya. Ki guys, yo gimana? Kresek kertas, wadah lele. Wadah lele. Kok dikek ngisor? Wong ku lelene yo diumbah. Ngono permisa, ki mang wis dikek yamanah Mbah Damis wong kon ngadai, Mak. Aku wis. Aku sampai seumur yang kono kawet tangi belak jam 6 sampai jam 9. Aku mah jane ini. Pagi jane nanti enek wong rame-rame. Aku wis tapi mbah aku kruru tapi aku gak meneng kamar ngobong. Koso ngenyek. Mbah bos karo bosok. Ya kok ning kamar jenenge ngombong. Iki ape kongkon ngadai tanggone ki wetengen. Kon ngekei ngono permisa. Anak sing gedine sak kentol emang. Piro-piro nek ada. Mas, itu. Mas Bianto minta tolong dong. Nek piro-piro? 10. Eh, Mas. Piro? 5. Gede-gede. Eh. 5. Baca iki wong aku wediok malah kate dopet nek gak dibuat banyu. Ndang mene-mene. Yo, Mas. Eh, jangkete ne Mas tak ngene ta. Wis sesuk iki kene, Mak. Iya. Mbak ne. Lah, yo. Mbah piro-piro? 55. Ora tau. Gak. Lelene agak tepat karpi iki. Awak dhewe lelene. Biasane kowe lele sing kok sing kene pati. Yo. Iki lele sing jelek aku. Hah? Wis gak sak karepmu dhewean ta longgar kowe. Longgar kowe. Eh, limo. Yo, yo, Mas. Mas. Wes kowe. Imo, lho, oh ternyata jane iki sapa jane. Kowe iki nganu peranakane rapa kok. Campur, guys. Iya, Mas. Wong 10 iki, Mas. Wes to Baldi anu pabri Sarmat. Kowe rene, Mbah, jungok tak bedono. Jere mang Mbah Dani penak. Muka-mukane kok ngarepene. Karo campur cilik, Mas. Yo, enggak campur kita. Eh, Mbah. Iya, sik tak muni aku papat. Mbah Mur. Ki mang Mbah Damis ya muni. Mbah Mur, Mbah Yatiman, aku. Lah, aku. Iya, Mas. Mbah sik to. Terus Mbah Solikin. Terus Mbah lah. Dombok larok. Lah wedok rokok gak apa-apa gelem. Nek rokok merokok bisa mundur. Rokok ngono kuwi yo ya semekan aku. Pak Gianto kan guys tak kongkon jupukno aku gak wani. Mengemas Mas Mandur tas sing ditongkon. Ya mungkin kenal gak? Gak sing cilik Mas, sojo sing rontok gedhe sing enak dipangan. Lah, ya. 55. Pokoknya nek gede-gede sing ngombe omah ora uman wadus seneni aku. Yang pertama mang dhewe tidak nayo ya. Yo. Yo yo ba. Iki lho Mas, ketut to Mas. Ya, heeh. Si, kok sing jelek pesing ngene wong enak kok. Oh. Kita tak cek iki. Kecil ini solo, kecilian di balik nongko. Eh selamat di balik nongki. Di balik nongki karena aku ada dayan kok. Tidak ada dayan yang gulo. Apa nih karena tak kan gulo apa nih? Apa lah? Jeding, jeding itu nama. Oke, dia jeding iwang eh. Tapi dia jeding itu nama sih kawan. Tidak kong telu. Telu. Masa apa? Telu mas lagaan kok. Telu. Nong 10. 5 wong kalau 10 wong ya wong ngongkone mas sekilo sekilo tak kene sekilo sekilo kok ora mantek aku ngono pemirsa iki jek lah jek lha kok iki banyu aku kok Pak Mandor kongkon nganu Mandor Pak Mandor gen nganu guys ben apa
Ben ngadek dhewe yo Mas kok. Wonge ben milih kok Mas mantut. Nek sing sak kental Mang Cita, loro wae tak menterimo. Rene. Duh, Mas mencolot, Mas. Iya toh, oke, Mas. Apa lagi? Di? Kuwi lho, soal oh, plastik. Yo sik, sabar. Apa ora kuwi? Mekan. Mekan bolo. Ini Mas. Karo omongan lho, Mas. Eh, jaluk, Mas. Iya lah. Iya lah. Kita yang kali melok ada jerat kayak gini. Ini. Oke, tak tahu anak ini. Oke, tak tahu wanilah ini yuk. Cetai terpisah. Boleh, manteng. Soang ini ya. Di nane nganu eh. Di nane sampai nih bisa sampai kapat teh di raka. Rob. Saya jadi gak usah sama gak gede. Gak gede. Wen. Budi gede. Ojo mas, yang budi kan digoreng wong itu. Tapi anu ya amit tak. Nek mak yo batin kene lah sari pah ora enak leh mulai kok ngene aku. Mas, wes terima kasih damar gawe. Oke, wes tau kok ijek ku. Iki mak ndang ngadei. Gak mak lana. Kuwi lho sing ning anu wis. Lah. Bayar. Sing entekno Mas Dianto lho ya permisa gak aku. Wes Mak nunggu atasane datang. Oke. Oke yo Mbah. Kowe tek rokok sing angkon sapa Mbah? Biasane ra rokok. Eh lah kok penak masak kok ning jero omah ndek nane ning ndi nek masak. Ngono. Ndek nane ning nguritan. Saya ingin yang ini langsung dieksekusi permisat loh. Buk gua apa? Tapi buk sambel. Mas teh lak ngonotok, aku terus buk kayak sambel dewe. Gak usah, gak popo. Kalau kayak ikan gua, kerupuk guys. Nyutri biasanya ini gak ada duit inganu. Aku udah gak ada duit, sudah aku yang ngeluh guys. Oh, halo guys, wes siap di anu nih.
Berarti si mergi mau terus tak apa? Pak Lana yang jeru? Pak Lana dia rono ini. Oh, pokoknya nek nganggur ya rono ngono ya. Mbah, makasih ya. Iya, ini nggak siapa lagi. Eh, kuwi Mbah ngono ambek lek noipe. Iki Pak Elana, Bu Lana mang wis dimboi. Karo kira Pak Lana iki aku mbek kuwe. Sama sapa? Ya usah ni susah ya weh. Lah ya imbo Pak Lana kok so. Berarti ki mesti ada ini. Jeng. Wah, salah apa. Wes saya mulai. Makasih ya, Beh. Mengko nek wes ndang anu, kok tak gowone. Kurang akeh lah. Kurang akeh sih. Iki gak ada ciri-ciri sing di bahasa kabeh. 30 menit pang. Yo, yo, oke, Bos. Iki lho ya. Ayo, Mak. Ini genem coba coba Wih montor lo, dua montor biru. Bangun kalau naik pes ini kan ya. Pak, ini yang gak dibangun ya. No. Duh, apa mak? Ya Allah, rasa kaget aku. Ngeterongin Mbah Jilan, uang tutupan tak kau nitip pom baru. Mas ayo. Mas ayo. Ayo. Sing kan nek di lanang, diteroh. Lanang kalek nyangking wonge. Lah kuwi. Wonge masak. Nang nang ngono ta. Berapa delok edan pitik wong. Wis yo, Mak. Wis. Iki bagianku. Manggene Mak Lana iki Mbahno wis dikeki ndek mang. Terus ananu ning kene dileh, Mak, ngene dimur wae, Mak. Gelem ora? Ya lah. Nduk kowe rene kok. Pondi. Kok penak meneh. Cing. Cing nanti deh. Nyah tak kei. Lele. Pegede Mbah Damis. Goreng dhewe ya. Iya, makasih. Kalau panen. Oh, emang berarti kok tutupan kabeh. Wangi kok rame. Ya wangi. Apa, Dek? Terima kasih Mbak Jamis. Terima kasih Mbak Jamis. Dah, kok lali? Apa nih kok? Si urip. Kok ini? Panen raya. Ayo buri ya? Walah, temen kok teh aku kilem lemu. Yo campur cing gede cilik. Soalnya eh tidung-dung. Iya, seru. Maksudnya kan aku melenuk nih. Lebih jadi tidak aku. Wes pemirsa, emang dadi yo keseruannya yo. Iki sing kene Mbah Mur. Karung kene Mbak Ani apa diteromai. Wonge ape karo ngeterogas ngene Mbah Mur. Wis pemirsa, apa njaluk gas, Bang? Iya. Dan juga ta, Mak, njaluk gas, ha? Iya. Ya kok dia panik njaluk iki? Nek mangeh pas kowe ngene. Ning kono wis pemirsa kemang dadi ya keserane ya. Ngadai lele mang limo-limo dadak jare Mbah Damis. Ibu ini papa, lah wonge malah ngokone masak kelo-kelo ayu tok mana orang man sing di omah. Makane tak ada limo-limo sik, guys. Wedine engko nek kurang. Lah delalah wonge wis mulih kok ngene bujune ditambahi nah ya wis karek Mbah Damis terserah. Wis diadah. Mbok seprapat to sak pinten. Mang setengah e. Limo wis setengah lho, Mak. Limo cilik-cilik ndak ada kurang. Eh, kurang. Sing gedhe melocak enek setengah, tapi sing cilik tok mengge enek. Wes pemirsa kemang dadi keserane jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Aja lali share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklannya aja rezeki ben terus bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae.